Aja nganggo tip. Ngomong tok sak. Ora nabi ra apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Pancen menika blebel lumo betah ngelih. Ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek, telung jangkah. Jang kabijaksanaan iku. Dijiku nek ngene-ngene iki langsung bener. Coba kowe tak kei nyanyone. Pancen menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Joget komeng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok mbane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Kaya ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek, telung jangkah. lah lumayan lho mentok iki sampe megal-megal lho. Ameng mentok ora rupane rak ngisini-sini. Ya dikandani bentange sini-sini. Ameng Rasa gelem cah rasa ditabui. ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok sak. Ora nabi ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikekke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandusike. Goblok dolamu. Kuwi jare lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksanaan iku. jenengan ki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Orang kena kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku nek ngene-ngene iki langsung bener. Pritenan nang tasih Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Pendopo sing sok nggo latihan kae, rak rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya. Ana kaca pengilone barang. Celek. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nang medun barang. Nek diwarai to. Nyit wah keploki lenelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah? Iki engko gek gaweane Prastiwi. Lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, heeh, asli. Itu pas aku ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen silen nganten.
Sinden milenial iki ya larang ya padake ora. Medune kowe kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry. Mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggap Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tambahku sampluk mik dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Mah. Iya, biyaga urung cair. Nah, nggih. Pak Ferry nonton kok iki engko rak njur transfer meneh kagem biyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Iki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep do nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Ayo. Lah kowe iki tak takoni arep ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa, ya ora apa-apa mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mung kowe sing muni peliti ning Ngapa? Gusti paring dawuh Sena iki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek mung kowe ngopo? Aku iki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis gek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ora iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesah kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Ayo ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Ya dikandani bentange sini-sini. Ameng wong ora ngetok kowe ngetok terus. Nah nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selantek.
Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi no. Kelarangan. Dah wang bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho, demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure ming 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Ming omah tikus 500 sih. Apa? Kangge semangat wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ah, ora nek dikeke ra usah gelem, Cok, ra usah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok iso. Ora nabuhi ora apa-apa, nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wis gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didum kan iso rata. ditandu, Cok. Sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ra lahir batin berarti memang ardo gemremeng gulak dalam. Kuwi jare ra lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni 2,5 lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Ora kena kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan ditempel transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Pendopo sing sok nggo latihan kae, kerek rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi manggere bar dodok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Keramike ya kaca. Nek Cek, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya.
Nyidam Sarias. Ayo 1 juta lho iki, sing kok kudu manut aku. Nyidam Sarias. Moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nang medun bareng. Nek diwarai to. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikaki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Ah kene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin iki laris iki nggon awake. Hah? Nek mimin Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nek brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah samene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lho. Aku kira rasa masuk kantong wis brenjol kok. Kantonge apa ya sedeng ngono ki. Ya. Apa? Nyingkar nyingkur. Anggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke, kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50 ditotal 100. nya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. tak ditambahke 100. ayo nya tampani Sing pekok sapa ta iki? Sapa ta iki? kowe wong kowe manut Kene ya wis ra apa-apa. ha iki suwe-suwe oke mbok 50 aku kok ya gampang to tidak bisa Loh, kok enggak jadi? Timbilen lho. Hah? Timbilen mata. wis ben ra apa-apa Kalau mayang piye nek timbilen? ora apa-apa tetep weruh motor siji kok Angel belane angel. oh ben ra ulet ya kena tenan nek aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden kena wiyaga wah ha piye iki carane ngene iki iya yo Kono ben panas awake. weh cangkeme Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? panas piye Nek aku nyekel det kawan iki panas lah ya aku ya ngomong nek sing panas ki dite anek wonge. aja awake nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo Heeh iya. ayo wis kok Ya, adem kabeh Adem kabeh. nah wis Luwih adem nek kuwi dibagi wong loro. semen aku tak adem dhewe ra apa sik ngrobam nganti mantuk-mantuk Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nang kene ya Mas ya. iya Mas. ada nyatuk-nyatuk kaya kowe Berarti kula mapane salah niki. salah Mapane sampe wih tak ijoli wih aja tapi kuwatir nggih dijoli seniki. wis aja kuwatir kuwi mau entuk pira wih 200 nya 250. padake dalang tipis 250 Pak Dalang. 250. 250 nya wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya tampani wih ah iya aja kaya kowe nyong tratapan tuliana sing grumut apa keprewek Ngene ku wau. iya saka Mas Pak Bambang Supriyadi Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. wis transfer Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. waduh apa iki Tru kok kon ngeces barang Paringipun cicis. Cicis ki Pun apa? diparingi cicis
Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit, nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sindan isi anaturan ora sih? Komeng turan lho, Gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngesuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahit Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kowe ora pareng. Sing ngukur penjahit Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyok. Aja ngece kaya kowe, tulis nato dadi ditumpaki Maryam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Rak mau rampuni ngono kok. Sok truk putruk antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Kleru le omong kok. Ya wis, monggo, Mbak. Ditembangna ya gu anu apa? Gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis. Ora kleru yo nangis ae. Monggo, Mbak Lian. Ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih. Niki ngene jenengan kepripun niki? Wis, Rika pek. Rika pek ini nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mangpek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mangpek. Wih, tak ijoli wi aja kuwatir. Tapi nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan truk. Lho apa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiyana. Wah, mbok mau rasa domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh. Wah, cetha dijaluk iki engko. Mesti. Wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendet sak yuta arep bubarke rombongan. Abot sak yuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masalah. Heeh. Kuwi anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Mricak kecut singgah. Ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Mripat kecut.
Bagong iki gawe-gawe mrica kok mripat to. Ya kurang mumbul ya Mbak. Saunine wong bagus gregetna ati wong bagus gregetna ati. Klambi cekak Kathok cekak. klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak ya klambi sing cendhek Tuli apa? ora ketang dadi Kambok ganti cak. tur Ganti cakepane, Mbak. pripun? Klambi cekak ora Klambi kotang. cekak ora ketang klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ora tenan. klambi cekak ora ketang nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih Krunguku. Krunguku, aku iki kegemar aku asem. Monggo. batur reni mas Kanginan ya, Truk. Nan ya, Truk. Klambine cekak ora nggo kotang, gangkul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diwrisake THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ora ndek HP nganggo headset. Oh iki ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak ya kabele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. aku gemang aku gemang bukti wayu mundak dadi lara Loh, aku gemang diwayuh munggah dadi kelaran-laran. bebeh kan nggih nek diwayuh Apa? bebeh awan ditandingna rupane bengi ditandingna Rasane ya. mbok kaya niku biasane Sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh. Bebeh. Krungoku boboke. Bebeh kok bubuk ora. Ya, wis ora apa aja diwayu ora apik kaya kowe. nggih lah Iya. lara Iya sih. Lara Atina. Lara. Kang randa selawase urip Tuli dadi randa ya ora apik. kepripun sih Pak? Randa sih kerep dirasani sanak kadang to keteparo. Napa nggih? Iya, randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng rondo dirasani. Metu sithik, halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Nggih lah sing randa sinten? Lah nyenge ora ngerti. Rananan sing randa ki ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Perawan-perawan. Perawan-perawan apa? Lah niki Wis pada
ndoboli kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kulon nglairke kaya kowe ndoboli. Iki padha ndoboli ciri-ciri padha ndoboli kabeh iki. Sing pojokan kae mung durung metu macan kae. Gruak dapurmu. Mak ejan sing ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas Mas Abdul janjane nak kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngrebab. Kula kan ngepasna kendangane pas jret kaya niki lah kula kan kepripun? Deng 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 tung tung jlet deng deng tung tung jlet ngono sing ngrebab langsung. Endi ta Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi ro bojo Rika ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapa-ngapa dengkulmu mlocot. Apa ora dikapak-kapaken ya. Ji. Matur nuwun ya Mbak Rian. Lunas nggih Pak nggih. Lunas wis. Nggih. Kono gawanan kabeh. Nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudhun ditagih. Ora ono wae. Ji, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kaya men dinggo tuku seragam Mbak Lian. Iya tuli sing apik ya, Tru. Iya. Men sindane pada-pada kabeh seragame ya dadine apik kabeh. Naik daun pisang tiba. Ya bobote semono. Ono atine ya. Ah, ya. Kok kaya bis bagong jeglong ngono. Yen sewu nggih, Ndara. Iya. Iya. Kok aku ngadeg dhewe ayo ngadeg meneh kok. Lek kok kowe gak ngancani iki nyapa? Kula nyuwun pangapunten sakjenipun kalian Mbak Tati. Nggih, pripun? Gara-gara kula matur nek jenengan niku sinden Bagor Brand, terus viral ten mriko-mriko Mbak Mimin iki ya kewanen. Mbak Tatin kae iki ora sinden Bagor Brand. Lah apa? Kamanten kaya gerdu. Bagor Brand saiki gerdu. Sesuk viralne apa Ya nek? ora, ya sesuk. Iki bareng nek aku sok cantik ngono lho. Sabar. Wong Ora sabar iso ki sabar gur aku nek langite karo jenengan ora iso. sabar. Mulane jenengan duneke Pak Sena kuwi kualat jenenge, ngerti ra? Ukur Ya bener kono ro. Tin, kowe iki ora perlu nesu, justru kowe ditak jenengi Bagor Brand. Nek ndi kondang sinden Bagor Brand ki malah justru nak julukanmu Bagor Brand kuwi ora apa-apa. Lah kok Ciri khas. malah dadi kondange sesuk ki. ana sing luwih elek ora? Ora ono kok. Ya, Biyen Kak. awal pertama kowe melu aku nyinden rak tak parapi pelampung. Kok pelampung? Adeke mbiyen rak sadurunge rak golek wedi to, no? Iya. Sing nyemplung Tatin wong anggere arep nyilem kok ora iso-iso. Anggere nyilem mumbul meneh. Nyilem mumbul meneh. Mergane ngapa? Embuh aku ya ora ngerti. Ketok aku ora duwe pelampung lho. Lah ya ora dong aku kaya dadi abut jenenge le nyilem. pelampung. Iya. Aku ra wani bacut ki kok, Nduk. Lah, ora sisan, ora apa-apa. sisan. Ora aku tak jelaske ning omah Nduk padha-padha wong wedok nek dingonokke ya lara atine wis ra bisa. Kene ngerti, lah kok jenengan marabi aku sak senenge. Ora, Mbak, wis. Iki mungsuhmu karo aku karo panitia kene. Lah ngopo? Karo panitia maksudnya? Sing fragmen karo bapak sinten kalau wau? Lah menika Pak Teguh Subroto. Ya, Bapak Suku pondok. Oh iya, matur sembah nuwun. Ki uga nawala tiba meneh ki saka rincang-rincang Temanggung. Wah, Temanggung rawuh mrene, Mak. Iya, do montor-montoran biasane nok. Ya, ki mongko piyai nom-noman. Penggemar Kisena mugi sehat rezeki lancar Temanggung tetap bersenyum nyuwun lagu damel bolo-bolo Temanggung. Selindang biru Mbak Tatin. Oh iya, mengko diaturake. Ya. Ngono ya, Mak. Lindang biru ki pase goro-goro. Ya. Pundi, Pak? Sapa? Teguh Subroto mau? Ya. Monggo katuran tindak pepanggungan Pak Teguh. Nggih, mriki Pak Teguh. Oh, Bapak Pangendali Wara kala wau. Nggih. Oh lah iki nek iki wis ketoprak asli. Toprak asli. Kok mboten diringi ta? Turuk, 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 turuk.
Bolongane ya gamelan. Iki gandeng pemaine papat ya Apri abdine Suminten ya Mimin abdine Den Mas Broto. Oh iya. Dadi aku dadi baturmu, Mbak. Niki lakone napa, Pak? Semintene Dan po. Heeh, iki nyuwune Suminten Edan. Nek Niku Suminten Dan iki kudu totalitas lho, Mbak. Pripun, Pak? ngersakaken sinten niku? Niki Satlin Mas Condong Catur. Oh, lah nggih. Oh iya. Niku Lepo paling. Pripun? Lepo. Lepo niku napa, Pak? Asmanipun Kepala Satlinmas niku. Oh, nggih kedadipun pinangkani, Pak. Niki nek mboten dipinangkani Linmas Bali kabeh cilaka niku. Oh, lah nggih, laras nggih. Nggih. Kula kedah napa Mas Seno? Panjenengan dipun dapuk kalian Satlinmas dados Mas Den Den Mas Mas Broto. Oh, Den Mas Broto. Lakonipun Suminten Terus Edan. kesengsem kalian sinten? mboten kesengsem. Oh iya. Niku sing kesesem Bapak Emawan, Pak. Kuwi rasa strewet to. Lah apa tah? Lah napa? Sutradarane iki aku. Nggih. Si aku lagi netel duit. Tak tetel ngene ra Mah, iso. kanggo pepulih mau teko roka ya aku. Oh ya wis digenteni nang transferan lho. Heeh. Oh piye? Heeh, Pak Lik banget. Heeh. Nyo. Lah ya wong medhit sakmene kok le mbok ora pelit-pelit dadi dalangke. Sinden kok mripate melirik wae. Oh, lah nggih menika krana arta menika kedah dipun Arep dikek aku 50 to, Goren. Ora wae Lah kuwi. yo dadak ditetel apa? Gawanan 150 wis ora apa-apa. Nggo tuku ondrok. Ayo kok Nek omah nek nang kene iki tok ayu, nek nang omah nek ondrokan nganti kuning kae lho ondrok. Sinten? Iki boten nate Oh, dipun iya. kira kaji. Nggih. Yo, mangga dipun wiwiti tuduk. Nah. Den Mas Broto. Piye diajeng? Kula menika sampun kapang sanget lho kalian panjenengan menika. Apa iya? Injih saestu. Ning ya ora cedak-cedak ngene iki. Lah keng menapa? Yo atine pun Kakang itu pancen tresno marang diajeng. Niki tresno napa mboten ta jane? Kusike Lah tresno apa ora lho ya? manut karo bapake kuwi. Oh nggih. Nek dalam skenario ketoprak-ketoprak biasane kae Den Mas Broto ora gelem. Ora gelem nggih. Mboten purun, Oh, Pak. nggih. Ning mergo weruh kahananmu kaya ngono kuwi. Berubah pikiran. Terus iso. dadi malih pikiran kok. Nggih. Nah. Den Mas Brotone mboten purun. Mboten purun. Oh nggih. Purune- Melayu. Mboten nggih pokoke Ampun mlayu dhisik kula derengan. menolak. Mbak Mimin dados mbokne Suminten ngoten mawon. Ya Nggih. mboten apa-apa. Sinten sik dadi mboke? Nika napa? Lek Sukimin. Oh. Mesakake. Mbak Apa Mimin lho? wis ora lho Sukimin. Den Mas, Piye? kula menika tresna kalian panjenengan Apa? lho Den Mas. Nanging aku ora duwe rasa tresno Lah marang keng menapa kok mboten tresna kalian kula menika keng menapa? mergo aku wis duwe pacangan. Sinten? Cempluk Warsiah. Pundi tiange pundi mboten wonten mriki to? Nika. Niki cemplon. Oh, Sok mecotot. Iya, terus. Panjenengan menika mbok mboten sah ngaten niku. Kepiye? Nek jenenge wong tresna niku, sing penting rek tresna jalaran saka kulino. pancen bener. Panjenengan Tresno dereng mergo kulino kalian kula lho, kok Lah wis ya, Cep. sedang nolak. Lagi sepisan iki, aku sak pejagong karo Suminten, ya. Lah, nggih. Nanging pun Kakang kuwi wis duwe pacangan. Pacangan. Mbok maca biriyen to, mboten sah nolak riyin. Boleh. Tresno ki ora bisa dipaksa.
Lah nggih kula ngertos ning kan umpamane daharan mbok dicicipi dhisik ngenten lho. Mergo daharan nek dicicipi, diicipi kuwi yen kebanjur kuwi ora apik. Nggih mengke bakale yuk dadi enak terus dimaem kabeh. Ngono lho. Karep kula nggih ngeten niku. Dan Mas Broto. Sapa iki? Iki apa iki? Kok mboke malah kowe cempluk warsia. Iya. Aku cempluk warsi. Iya. Kene. Dan Mas Broto. Jian. Den Mas, menika sinten? Kula pacakan panjenengan pun cempluk warsi ya, Den Mas menika sinten nih? Iki cempluk warsia. Menika ingkang naminipun ceplok. Heeh. Astagfirullahaladzim. Mama panjenengan kersa kalian. Ketoprak kira. Nek lakon Demak Bintoro utawa lakon Pajang, lakon anu Aku kuwi. saking kagetnya lho, masa kaya gelem karo kaya ngene nak ya kaget aku ki. Ya ora apa-apa. Panjenengan kok ya mbok milih menika nak ya panjenengan iki sehat napa mboten to? Lho, cempluk warsia iki pancen ayu rupane. Nggih. Ning aku durung ngerti njondrone. Lah nggih, mulane niku nek niki ketoke nak nggih casinge mawon nek didelok nek kalih kula nak nggih tetep beda ta niki. Pancen iya. Yen disawang Nggih. badan iki yo apik. Saya menika. Ning apik kono. Ning aku tresno karo Tresnanipun kalian kula onderdile portable kok. Lah nek niki onderdile kaya ngene nek jenengan kan tereng weruh ngene iki. Suminten. Apa? Bocah ra ngadeg isin kok. Ya ben larek apa? Jenenge Den Mas Broto dipacangi karo aku kok nyonyol-nyonyol ke awakmu. Lah nek aku seneng arek apa? Apa? Seneng Iya. lek nom mripatmu. Apik iki. Jerengnya gobokmu. Terus ngapa? Nek jenenge wong tresno iki ora peduli. Den Ora Mas peduli. Broto kuwi dipacangi karo cempluk warsia. Ora peduli. Kok kaya kurang wong lanang. Ya ben lah aku seneng karo Denas Broto. Lah ngadeg isin. Ora apa-apa, aku pancen ora duwe isin. Aku pancen ora duwe isin. Lalalala. Ngapa? Mbek. Padha ae kowe mirang-mirangke beset raine wong tuamu. Lah apa? Padha-padha le anak warok, kowe anake warok Guna Seco, aku anake warok Suramenggala. Nanging wis dipacangke karo aku. Ayune yo ayu, aku lencere yo lencer aku. Body language-nya yo oke dedek mim. Oke. Kowe entuk body language ning kan kowe palsu. Sing asli aku. Palsu ra apa-apa. Anti menteng tur gempi. Apa kuwi? kuwi apa tegese apa? Sedu mok bathuk sinyarip. Oh ngono ae. Tetep badhe kula jenengan iki eling lho. Panjenengan menika jejereng Nalendra lho, aja utah-utuh. Aku pancen bingung. Kersanipun panas suminten kok yo. Den Mas mbok ampun ngenten niku. Den Mas kok jenengan niku mangilo mboten sah niku mbok dibanding-banding ngene niku rak jeneng ayo ya ayo aku lho. Mbok dipresake mripate. Wis tak jereng iki lho mripatku. Aku yen nyawang sliramu kuwi pancen ayu. Sulistyo ing warna. Lah kok panjenengan milih menika? Nanging karo bapakku ki pancen wis dipacangake karo cempluk warsia. Jenengan nggih kepron. Ayo gelem. Nek kula ra patek ayu nek ger golek wong ayu kula dudu nggone 50 resik-resik apik-apik. Nek ger ngalap wong Iki apa ngono lho? resik-resik oh. Nek golek sing enom Iki lho Mas Eno malah dijak bubrak. golek sing enom 70 enten apik san saiki. Neng Ora kudu wong ayu. Sesuk nomore ya. Sesuk kula fotoke nggone mang goleki dhewe. Nek kuwi regane ming murah ning gelem jenengan ayo aku. Tulus tulus aku lho le tresna panjenengan menika. Suminten. Apa? Apa bakar dadi geger gedrok antarane warok padha warok? Iya ayo nek geger ya geger. Modal. Wah aku ya tresna tenan karo Denas Broto. Wis Pun kula ndang mangtengi ngono engko men kono mek piye-piye. Wis ngono ae wis. Nek jenengan lewat ngendi ngono lho? Kawin suntik. nek panjenengan ngetengi Inseminasi. Oh, tembak Kula nggih inseminasi pengen to. lho. Oh, bener. Kawin Ceplok. suntik jenenge apa? Lho. Iki lho. Piye? Kowe mani karo aku. Apa sing tak wedeni? Ayo tandingan apa piye? Di dadamu iki dadaku. Lah iki dadaku arep ngapa kowe, ha? Alah. Hai. Ngapa? Ngapa nek ngono iki yo ngapa? Hai. Duduh nang nggonmu dadane. Tak Dadak. Pani po? tak tanyol-tanyolke Sukimin mari tenan.
Gage maju. Iya. Gage maju. Maju apa ya maju? Aduh, mari tenan aku iki. Adaknya apa adaknya aku di? Apa kelakon lek ku tetak arta tanjake bengi iki. Pancen nek yen pancen iso ya tanjakno jajal. Es ngene wae. Rasane nek kowe pancen Den Mas Broto ki jenenge karo aku, kowe bali yo bae. Ora, aku nek urung oleh Den Mas Broto ora arep bali. Bali yo ning desa. Ora peduli aku ora arep bali. Nek apa meneh arep gelut ya gelut wae. Penjano Piai Kakung lho. Wis. Cukup. Panjenengan iki Kedasa dadi tidak wong lanang cecep iki kok ngadil ngono kuwi lho. Yang Kok pancen milih salah siji milih sing ngendi mbok milih ya Suminten milih karo aku. Cempluk Warsia. Pancen tresno karo Subroto. Injih. Coba nelakno katresnanmu tumrap Subroto. Nah iki apik iki. Subrotone adil Nek iki. tresno tenan gandrungen. Aku iki ya iso kok. Lah nggih, mengke kowe sing gandrung aku sing eksekusi. Kusi. Lah kok ngono ya Lah urip. wis menang gandrung ya engko piye no wong wedok. Lah aku wong wedok kena dimongso ya ora di eksekusi piye? Iki ora pas karo ceritane ya ning ora apa-apa iki pancen kanggo wayangan ben regeng ngono. Lah nggih, mboten Nah, apa-apa. saiki Cempluk Warsia Suminten padha gandrung Subroto. Oh jeh. Suarane apik-apikan ya apik aku. Cempluk sik. Ayo. Ayo Laris, Mbok, laris. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikaki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya mesti rak ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Ah gene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora ngedalang ya ora piye. Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin iki laris iki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Laris. Pritenan nang tasih